Sewu para penonton mbok pilih mbak-mbake ingkang kandhut cabang bayi monggo dikebuk pada niki nuwun sewu. Niki bagi penonton para adik-adik mboten bareng meragake utawi melakukan atraksi seperti apa yang dilakukan oleh para personil Pia Budaya tanpa pengawasan tertentu atau tanpa memiliki keahlian khusus. Niki pokoknya bapak-bapak ibu-ibu diawasi sing apik putra-putra niki. Mengko nek ning omah teng ana pitik disaut dipangan. Kisah sapa iki? Kok juru temen iki? Masa iki kisah gede?
Via Budoyo, ini juga bersama Anda semua BJ Audio Production. Ayo Duk, semoga Duk, ayahmu. Oke, wonten sang menika ngantos ing santen dinten niki kula minangka sesule saking keluarga besar Via Budoyo ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem keluarga agung Ibu Lelia sak keluarga ingkang sampun kersa nimbali keluarga besar Via Budoyo pintas wonten dalemipun ngantos sak cekaping pagelaran. Duk, Erika. Ayo lho. Idolane arek-arek iki, Mbak Nel. Kok cilik men arek ade. Saumuran. Ayo Mas. BJ Audio Production Matur Tanjo Via Budoyo. Dua lagu. Ayo deh. Apa neh kowe? Tersangka kalian via nada bareng juga bersama Anda semua di Erika. Ayo Mas, satu Mas. Ayo Mas.
Jas. Ya Allah. Ayo cowok. Jadi ampun kesopan. Tasih wonten Joko Anom ugi Rapat Karo. Tasih wonten atraksi malih kesopan. Kapra ingkang nyritakake ucare sandang kapit pacurane umbyana dadi kembang lambe nyatane kepadha takon asmane kisah dalang saka nyono diapit jejer kabeh marang kono anjar sekar anjar sari wis bukti suarane andundut ati dipati ing jarang sapa kalakon ngundang dalang sapa nyono mangarep dau kang putra rayong ulang antolan Joko Sulaya rayong ulang andang brata asmara mriki dalang sapa nyono nalika perang Gatotkaca Rasrata glandang dalang sapa nyono kapra ingkang nyritakake ucare sandang kapit pacurane umbyana dadi kembang lambe nyatane kepadha takon asmane
Mugi ngaturaken wasugatan angka widah inggih menika metalipun Tari Bujangga Anom nggih Tari Bujangga Anom. Ingkang menika Bujangga Anom bintang tamu saking tlatah Pundi. Pundi Pak Bari? Jawa Tengah. Jadi iki pripun? Mula kita sak keluarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani kados sak sekaping pagelaran. Lanapun boten kata lupen. Kita sak keluarga nyuduka pangestu mugi agengipun dene pokok para kakang putra kang tansah kalih saking sambikala. Sumangga. Ya Allah. Seorang anggota Kabupaten Polosan Pangeran Diponorogo ingkang selamat menika kasiwakan para Jaga Diri. Ora kala semanten sowanipun Senopati saking Kadipaten Bantarangin yo kang jejuluk Prabu Klono Sewandono ingkang ngutus Senopati kang aran Patih Bujangga Anom.
kala semanten sawanipun Senopati Pati Joko Atok ingkang sampun badhe nglamar Kusumane Ayu Dewi Sangga lan saking Praja Kediri. Ananging dene Satya Ayu Dewi Sangga lan ingkang awontenaken paten boyo ora. Panyuwunanipun sinten ingkang saged Aditya Turangga cacahipun sekawan dasa Ya, oh ya. Ayo cowok. Sing itu kacane joget kabeh kok malah lugu.
Lah saya. Coba ya. Ayo, cuma kancane iso dipincuk. Kowe karep ya. Semangat ini semangat ini. Oh, arep disawer. Ayo semangat. Doa. Do lo lo lo. Traya awak apik. Traya wong loro kuwi awak sobek. Wis to, heeh. Iya, wis traya gawane wong loro. Mas. Dulu yo oleh. Ya alhamdulillah. Tak pikir dikeki ming siji. Lah sing ning panggung ora. Wis ning panggung. Jaluk dhewe. Aduh Pak, iki lho sing panggung keri, Pak. Sene panggung poso. Sopo sing poso? Oh, kandhane kok. Bagus ora kena nggo jaminan. Terus nek golek wong kene sing model-model ngono kuwi. Iya. Elek kabeh, Sir. Sir, elek kabeh. Bu, berarti ganteng kula nggih. Hah? Oh, ya aku dido banci, Pak. Hah? Hah? Loh, makane kuwi aku rawani medun diwis-diwis. Piye? Aku trauma mak nyekeli mik karo enek kabel iki. Ora kesetrum. Loh, Ora ngono, kae ngececeng tenan to, Mas. aku kayak kececeng tenan. Iki kok njaluk tambok sapa nek kesetrum? Tes. C. Ngono iki dikakno. Mas, Tes. Oh, ngene. Berarti Masih digawe masih mau jebule. dasku mambu listrik. Awak dhewe matur sembah Matur nuwun. sembah nuwun. Awake dhewe saged sewang teng dalem desa Ngujung, Ujung. Malu. Ah. Iki acarane mau kitanan utawi sunatan. Wah, betul. mau luar biasa. Luar Sing biasa duwe iki. gawe nanggap irong grup. Kok iso rong bro? Mangan nek grup bapak-bapak mang. Wah, Cangkem. Gitu. Malah bunga-bunga kuwi jenenge kentrung. Gaya baru yo Resmi. mau. Mosok kentrung gawe baru ngono. Enek saweran di ser. Wah, kentrunge ditelenan duku saweran. Bayo aku. Ngerti dhewe. Ngerti Awake dhewe dhewe, matur sembah kan. nuwun didongakne sing dikitan. Heeh. Awake dhewe sowan teng daleme ibu sinten niki? Ibu sinten? Ibu sinten, Pak? Kareng apa sinten, Bu? Bu Mulia. Ibu Amelia. Amelia, heeh. Aku kotok kepengmu trae. Awake dhewe matur sembah nuwun ya, Men ya. Didongake mugi-mugi Ibu Kamelia. Sehat wal afiat. Kamelia apa Amelia le? Amelia. Bulia. Didongake
iki. Mas Oni yang mana Mas Oni? Apa nek Dek? Njaluk ayo tak kei sapa tak kei. Kowe nek Mas Oni kesini Mas. kowe nek njaluk medhun nih. Hei, Ngono to? piye? Oh alah. Mas lemu ngono lho kok Mas Ani kok. Mas gendut ngono. Didongake mungkin Heeh. kuliah sak dibalike nekake turangga via budaya, Heeh. paring kesehatan sak keluarga, Amin. paring rezeki kang kathah, berkah Amin. barokah, Amin. mugi-mugi sindikitan dadi putra kang soleh, berbakti kepada orang tua dan berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Dongamu piye kanggo adik sunat? Kanggone piye? Donganmu karo adik sunat sing diring tumpak jaran lho. Heeh. Donganmu piye donganmu? Dongaku yo kuwi wis, Bu. Aja terok aku, beda nek karo men. Men donganmu piye men? Anak aku ya apik. Ayo, dongakno. Muga-muga nang garing. Bik nang Oh. Entuk neh to. Dik, Pak. Pak. Aku wis ndongakno sampean lho. Mugi-mugi. Ya apa nek kok dongakno? Lah iki tak dongakne kene. Mugi-mugi bringoso tambah tuwa. Heh. Loh. Lho, Amin, ngene iki lho. Dongaku. Bualia lho, gantian Bualia. Yang sunat cepat sembuh, cita-citanya terkabul. Ayo dicukuki. Dijukuk karo lambe. Ya iya no. Bayar. Kok langsung sampe boleh-boleh sak kok nayoh men. Nah, ayo. Ah, ya mau dong. Nah. Bulurah, Bulurah, matur sembah. matur sembah nuwun bulurah. Sini dhuwur abang. Pak Lurah ki mersane kok malah. Oh, alah. Sini dhuwur abang. Nah. Bocah. Lho. Wes ayo dijukul dhisik kok ben metu neh. Ayo dijukul dhisik. Ayo, monggo Mas. Kuwi piye to jenenge? Pak, kok ora kenal iki to we? Awake dhewe timbali kesarene jenenge kenal pake. Pak lanang. Lho wong lanang kok wedok? Lah iya Pak lanang. Pak Pak kuwi tahu ki padha intipane gak roy. Men, sesuk. Aku ketok tau ngopi mbek wonge kok. Min. Kok aja bencong 50 neh kok sok. Nah, kok aja bencong ya. Saiki wis Jenenge sapa? Nyuwun sewu Bu, namine Bapak sinten iki? Pak Kentos. le. Pak Sopan ngawur ki. Nah, ora tak dicekak. Naminipun Bapak Tommy. Bapak Tony. Bapak Tony. Bapak Selamat. Pak Paijo. Paidi. Paidi. Paino. Ngaso. Bapak Bari. Ya iki bari kene kok sok. Sapa? Batok ini. Kok iso iya ora to, Men? Iki balekku ngopi we. Jenenge Mas apa? Bapak. Men kalau men tidak men Pak Toli. Pripun? Wes sing sikra to, ki lanang wedok jane. Piye? Lanange sing gagah. Gagah, diketokno gagahe. Lho malah gelut iki. Le. Malah ngajak gelut iki. Dene iki nyawer. Iki nyawer. Iki apa nyawa? Maksudnya mlakune nah. Sing banter terus ngono. Batok ini. Kurang pasang sik to. Pateni. Ya. Kowe bocor. Lah piye Jenenge karo sapa sateni to iki. jenenge Bapak Patok ini. Pak Toli, enggak Pak Toli ya. Ayo tak oli to. Hah? Pak Dene. Pak Dini. Oh, betul. Men. Pak Leke. Bojone.
Pak liyae wong enom lho. Jelas. Mosok iki garwane kleru ki bapake ya. Iya, bapake wae. KKE. Pak D. Pak D. Wis buyut. Buyute gagahe kono. Matu enek lho. Buyute matoke kono. Kurang tuwek. Kurang tuwek. Canggah. Sapa? Canggah. Malah Udek-udek wareng pisan kok. BE. Pripun, Pak? Makse. Mase, dia Misana. Makse. Mas apa Mas Misana. Mas Misana. Ayo Min. Oh betul kok Min. Betul, Bapak Pak. Fatoli kalau Mas Misana. Ova Otoni, mana uangnya? Halo lambe Min. Iki ning kene tenan. Gek memang gue. Iki kene lanang kok. Hah? Apa nih lurah? Tak teko Pak Lurah sih. Sik to, nek nakoki kok teremut. Eh, Sik Min. to. Orang ngene sih. Awak dhewe nek kene gandong ora dukun. Oh, dikeki aku. Iki aku, Pak. Ponakane lurah. Kok sik to. Piye? 10.000 sak pertanyaan. Heeh. Nah, iki pertanyaan bola. Nah, ayo. Ayo iki piye iki? Masih. Iya. Masih. Loh, masih lu. Iki men, iki donature men. Kuwi jawab ngawur. Sing duwe kawasan. Wah. Sik to, Sik. Eh. Sik. Ngene to, ngene. Pripun, Pak? Kuwi lho trimo masih lurah. Lah lurah iki. Pripun? Endi? Waduh, karek 50 gue sangu jere sir. Pak. Nyanyi apa? Aduh dino gandolan ning ati. Nyanyi lho. Lah aku yo manut kono. Tembang napa, Pak? Nah, karo penyanyi nih, ayo. SMP Nah, medune penak yo. bojoku ijo. Sir, medun yo sir yo. Nah, sawerane ning ngisor yo melok ngisor. Ben ning dhuwur ah. Kenapa? Lah kena kesetrum. Ora. Ayo. Ayo, pergi. Sembarang sampean ayu. Ayo. Jam 12. Jam 12. Ayo. Kembang rawe. Kembang. Oh, ATM langsung gak Pak Som. Nah, ayo monggo. Ayo. Ayo, sak karepem yo. Lintang Asmoro, ayo disukani Lintang Asmoro. Nah, ayo. Ayo. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Pak. Pak, ngene iki lho, Sir. Ya. Tenang. Ayo, Erika. Ayo. Erika tambah sukai. Lintang Asmoro, monggo. Lintang Asmoro. Ayo. Lintang. Bersama Via Budaya. Ah, monggo. Iku sing ndi? Wis tendek Padawa. Nama Pak? Main ku tak diecek lho kowe. Ning kene kok nyanyi sik kok jalane bapake kok royok kabeh kowe. Terima kasih. Alah ke duitku kok sabuk nunggu nyawer iki lho. Terima kasih. Masih bersama Via Budaya. Lintang bulan kaki saksi, bubayane
Tek Mama Ayu piye iki? Udah di apa? Lho model gambar tek kok ngono. Ayo Ger. Ngantek sesuk ya ngono ae keplok terus. Ayo Mas, ayo Mas. Ayo malah medeni wong. Iya ta? Nah, ya kuwi jalukane.
Iling anak men, iling anak. Men nang grupo semut men. Weh di pedet, ayo. Es jalu, ayo ger. Topi saking laladan Lodaya. Bekal dening wadya kala pantarangin.
Art. Hey. Art. Yeah. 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 Art. Art. Monggo Dik Rehan ingkang dipun kitokake monggo dipun nggih. Bocah sampe nek kok yo kendele ngene to yo. Monggo para penonton diparingi tepuk tangan nggih. Ayo adik-adik dikasih tepuk tangan adik-adik. Dik Rehan, nggih niki Dik Rehan. Ayo Mas dibantu nggih. Niki kang dipun kitokake ingkang wonten reok. Nanti mundur, oke, nanti mundur deh. Oke, gadilan, jawa tangan. Sing di panggung ya dikeki no Bu. Sing di panggung pagah keri wae. Sing di panggung poso. Aman, aman.
boten reok nggih. Sing mantun mawon Bu. Nek sing boten mantun boten usah dipaksa, mengke bediding. Sing wani-wani nggih. Heeh, lah iki wani iki. Oke. Bocah kendele ngene kok oke, disawer. Nggih. Ya. Ye, sik. Piye? Upsi, leren sik Mas. Heeh. Piye Mbah Dogol? Piye? Oke. Simen arep munggahne adike. Lah sawerane kok mbok tampa? Ngono ya tak elingno kok. Tarik. Tarik. Heeh. Iya. Kok dhuwur panggung? Iki adike munggah wonten panggung nggih tak unggahne. Bapak Gita udah kok iso ya Yona? Kurang ajar, dia kapan oleh latihan nih? Ayo bapak nih persiapan syaratnya. Napa didokumentasi direkam nggih? Iku ibuke, ayo men, macetnya men. Didokumentasi ya Bu. Oke. Ayo sudut. Sampun. Ya. Iki yang wedi-wedi wani jane kok. Oke, kasih tepuk tangan ayo Adik. Oke. Iya. Piye, Men? Oke. Berarti ya iso. Iso ae ceperan. Ya lek saweran neh to. Iso Ya to, ae. Aduh. Oke, ora? Aduh, iya. Iso ae ceperan. Men, sing pajak jare ya kasah lho. Ya. Kering. Iki pancake ya ditumpik pancake iki sini dhuwur. Oke, ya munggah iki. Adik ya munggah ya. Oke, tak unggahne. Ya. Agar saugar 50 lho. Pukul. Maka dipun dokumentasi. Ayo Bapak ditamani. Iki munggah malih. Ya. Iki pokoknya sing oleh saweran akeh sing ada ya dibagi mbek pajake ku ya. Pajake urung oleh dhewe gawe sore mangke tawane.
wis sunat tapi nanggap reok niki yo niki. Nggih. Nggih. Niki Pak, nggih. Ayo. Iya. Niki lho Pak, panjake keri ora disawer dhewe Pak. Ya. Niki bulur ae yo ajeng munggah wonten reok iki jane. Iya. Ngomong ya saugan sakit. Ayo. Iki muga-muga yo ketularan niki. Heeh, sunah-sunah nanggap reok dhewe. Tanggapane murah, Bu. 500 wis oleh komplit. Ning yo pager.